Monggo dandang bulanipun. Bu Kesi. Menika anu Bapak Hadi Setiawan bilih Medion ugi ngawontenaken ulang tahun. Dalu menika ulang tahun Golkar yang ke-61. Menika kula monitor saking YouTube. Menawi teng YouTube kula dalu menika teng Badas mriki penonton 1.700. Menawi wonten Medion menika 1.500. Wah iya. Menang 200 sian. Yes. Oke. Alah. Bojo kaya ngono lho. Karo Mase ya saingan. Oh, lek aku guyon karo Masku ya ngono kuwi kok ya ngono piye. Sing rukun. Heeh, sing sayuk. Sayuk iya rukune mbuh. Ayo. Enggak. Ugi kula aturaken dumateng sedaya para pamirsa, sonten wau kula minggah panggung kok hawane kok suwepi banget. Bareng wayang diwiwiti sing kepareng rawuh ndludak nganti semene, ini menjadi bukti bahwa penonton Kediri adalah penonton promotor lestarinya budaya Indonesia khususnya wayang. Ya. Terima kasih, terima kasih. Bu. Ayo to sambung rasa nanging wanci dalu le sambung rasa kok wanci dalu merga lek neng omah awan lak kumpul karo bojone. Lek bengi iki nyinden, lepas dari suami akhirnya sambung rasa liwat WA. Nah, iya. Kuwi bener-bener terjadi, bener-bener terjadi. Ayo. Tur yo model ngono kuwi akeh. Ayo, sinden ngono kuwi. Wonge teko, teko. Tan ana ingkang rubeda direwangi mulih numpak sepur ana ayo nyuntak tresna senadyan mung serana piranti
tresna nadyan lumantar piranti tegese liwat HP. Nah, pripun Bu? Gambarmu langgame Bu Kesi mangke nggih dangdut dicocokne karo yuswane Mbak Diajeng Candramulya karo Mbak Trihastuti men jumeneng. Oh, Mbak Diajeng wis wani jumeneng. Wis nadyan wingi bar-babaran. Iya. Tak tunggoki, Nduk. Iya. Wah, jan buka 17. Ayo. Ayo lahir wedok. Arah. Jan dadi mbah wisan. Ayo. Monggo telaske Bu Kesi. Mendah boyo yen sida urip lan
terima kasih matur nuwun Mbak Diajeng Chandra Mulya. Ayo. Karo Mbak Tutik Chandra Mawa. Ayo.